Sempuke Mas, kepilut. Batin iki anane panasaremu rasa tresno kang kaendhem sarwa mikir ati tangi sejaya kaya saben wanci tansah anggota ati nanging aku wedi ploko okasane pamahan lara tresno nadyan ato nanging caket sakjroning atiku nggonku nandhang tresno iki sinodrat sakderemi nglampahi kula sawah sapa kandha datang omah atiku wis saipoku ngarasaku lamun bisa jajabet
Wosku malar ambabar kang kandha mulya Om wilahing awik namastu namo sidap astu sirat-sirat kondo astu sirat-sirat kondo wisisan ing bisana sana sinawung langen wirata arawat-arawat enemoko nangge papan pundi ingkang kakawati dasa purwa eka marang sawijadi linuwih dasa 10 purwa wiwitan sinebuting papan sewutan jangkep sedasa 100 tan wonten 3 kejawi ing dalem ya wis manekang mengko wigatipun Bapak Pradita Soibu. Kawis terus saking Mandrawa dalem ya wis manekang mengko wigati ingkang pating galebyar pating paluncar mawa tejo panelai. Senadyan to sang surya katemben kemengan Badra Irawan kadulu saking Mandrawa kadulu tegesipun saged tingali Mandrawa tegesipun tebih. Senadyan to dipun tingali saking katebian dalem ya wis manekang mengko wigati mencorong katon cahyane. Sedaya menika nggih saking daya pangribawanipun kang mengko wigatipun Bapak Pradita Soibu. Ingkang sampun tulus ikhlas saha syukur dhumateng ngersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala muga sumengkaning raos panjenenganipun Bapak Pradita Soibu. Ingkang mirunggan dateng ngersa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring babaring karahmatan katentreman kanikmatan. Sedaya menika saged karaosaken kalian panjenenganipun kang mengko wigatipun Bapak Pradita Soibu. Langgung-langgung panjenenganipun sarimbit pikantuk nugraha, pikantuk rahmat, nikmat, taufik, hidayah, sahinayah saking Gusti Allah. Sedaya sampun karaosaken wujuding berkah barokah. Rejeki ingkang kathah tur turah-turah mila wekdal samangke wujuding saos syukur kasaosaken dhateng ngersa dalem Gusti Allah lumantar tasyakuran ulang tahun tapi ambal warsa putra kinasih Nak Mas Bagus Pradita Akbar Mulia ingkang wus badhe ngancik dewasa dipun ambal warsani dipun ulang tahun yaktine supados ingkang putra ingkang langkung soleh saged tansah eling lan emut dumateng tiyang sepuh rama lan ibu. Migunani tumraping bangsa negara lan agama saged mikul dhuwur lan mendem jeruto mraping derajating tiyang sepuh. Langkung-langkung ing tembe putra kinasih Nak Mas Bagus Pradita Akbar Mulia.
gampang gang sarenggane penyambut damel tinebena saking saru siku gudha lan rencana tinebena saking balak lan bilai awit saking gudha rencana sampun katebiaken balak bilai sampun kasingkiraken saking Sukerta sampun kabucal saking Durmaga sampun sumingkir bali nang asale dewi-dewi rawuh panjenengan sedaya para tamu para keluarga besar ugi para kadang tangga teparu kanan kiri kadang wandono sarta sedaya para tamu undangan kakung sumawana putri ingkang wus kasdi minangkani ulemipun kang mengwigati kersa jurung tambahing donga pangestu tumraping putra kinasih ingkang nembe kemawon badhe ulang taun panjenengan panjenengan lumantar donga biya lan menapa kemawon ingkang sampun panjenengan sedaya aturaken katambiya kanthi suka lilaning penggalih panjenenganipun Bapak Pradita Soibu. Langkung-langkung pambiyantunipun para kadang bedhek sineman tangga teparu kanan kiring. Senadyan ta wujudnya namung banyu sak ciduk godhong sak suwek sak kayu sak cuklek tembung seklima lampas tindak. Ning sedaya menika mujudaken amal soleh, amal kesayangan katambiya dening Gusti Allah sumrambahipun dumateng Bapak Pradita Soibu. Langkung-langkung rawuhipun pertamu undangan Bapak Pradita Soibu nyuwun sagunging samudra pangaksa mbok menawa sepisan maring panampi ingkang kirang kiwuh paring palenggan ingkang kirang lungguh paring pasugatan ingkang kirang sugun apa dene paring dedaharan ingkang kirang lawuh Bapak Pradita Soibu namung saged pekatan kemawon anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya mila keluarga agung Bapak Pradita Soibu namung nyanyadong serumenting samudra pangaksami saking handika sedaya gumabiaring pahargyan ing eri kalenggan samangkin sedaya kasengguyon kaliyan sedaya para kanca rencang ingkang sampun siaga ing gati samapta ing diri sinten mawon ingkang badhe nyengguyung tansah setunggal Proton Audio mijil saking tlatah Jember Hongga kali VR multimedia shooting mijil saking tlatah Lumajang ugi Ian Lighting Production ugi saking Lumajang ingkang nembe kemawon samapta ing raga makarya sareng kalian para kadang pradangga ibu warangana dalasan para kadang pramugan lan kita pranata adiwicara berkah pangestu saking sedaya para sepuh pini sepuh haji sepuh para alim roya ingkang kita suwun sumangkaning raos kula lan panjenengan sedaya tansah meminta dumateng ngersa dalem Gusti Allah. Mugi temapaking pahargyan wiwitan ngantos paripurna pinanggih rahayu. Rahayu kalis ing rubida derek sambi kala. Saking godha kabucal. Sapa kang gendak sengkala ora bakal tumama, yen to tumama ora bakal apa-apa he mangartenana. Sing ganggu gawe bakal nemahi cilaka. Linambaran ungelipun tembung tulak balak ngoto Bagamanyaya Jadapala Wasatada Kara Canaha berkah pangestu saking panjenengan sedaya lumantar kita para pramugan ing pagelaran badhe ngaturaken gelering seni budaya tayub gagrak tengger pikantuk rahmat nikmat saking Gusti Allah pikantuk sapatipun Kanjeng Rasul pikantuk sawabing berkah pangestu saking sedaya para sepuh pini sepuh para luhur Lestari Widodo lumantar gelering campursari The Jogger Indonesia.
Nuwun sewu dumateng sedaya para tamu undangan keluarga besar Bedhak Sinoman. Minggahipun dumateng sedaya para sepuh bini sepuh haji sepuh, para alim para yai. Ingkang rinten dalu tansah sumandhing kalian kitab suci wahyuning ilahi kiblating panembah. Ingkang satu ugi kinabekten kalian sedaya para kawula alit. Kinenhang ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyawiji braya tengger lumantar uluk salam kula. Ulun basuki langgeng. Mugi salamining gesang kula saha panjenengan sedaya Bapak Ibu para kadang. Tansah kinanjar kawilujengan katentreman lan karahayon pikantuk rahmatipun Gusti Allah temasa tindak sak lampah satembung saklimah kula saha panjenengan sedaya tansah pinanggiya kabasuken langgeng ing selami laminipun. Wis dumugi titimangsane anggen kita sami nderek mahargya jatipun Bapak Pradita saha Ibu lumantar kita. Mugi kebareng badhe ngaturaken gebyar seni budaya tayub ala Tengger Indonesia. Kairing kadang rencang de joger campur sari. Ingkang dipun mandhegani kalian Mbak Erni Wibowo mijil saking tlatah Talang Agung Kepanjen Malang Jawa Timur. Makaryo sareng kalian Proton Audio Sound System Profesional Production. Ugi makaryo sareng kalian VR Multimedia Setting Video Entertainment. Begitupun senguyung kalian Ian Lighting Production. Mimiti gelaring seni budaya tayub ala Tengger siang menika kepareng minggah sedaya ibu-ibu warang ana tumuju datang sasana panggung kairing Jula Juli Bedayan So.
Joker Cak Nana Alur. Iki kok ngalor ngidul riwariwi iki. Oh. Aduh. Tuwek-tuwek kon ngidung. Nah, karena saya ini orang Indonesia, ya. Semua ini orang Indonesia. Keluarga besar dari Edi Joker Campur Sari. Saya ini menghibur Anda para undangan yang berbahagia. Bapak Ibu undangan menikmati hidangan yang telah tersedia demi mendatangi hajatnya Bapak Ibu Pradita. Tapi mohon doa restunya. Saya ngitung bahasa Indonesia yang belakang bahasa Jawa. Semoga baik selamanya. Hari nengko derek sagunging panghormatan dumateng para rawuh toyo. Kakung putri sepulan anem kula turi pinara ingkang keco anyar amirsani derek pagelaran kula sanitaya Joker Campur Sari pinaringan asma sampun sumebyar derek kutha lan desa walinge wong tuwa aja nganti ilang lan musna alangkung prayogi amaringono wawasan sapa mangke ingkang prasaja ambok pilih wonten kalepatan kula nuwun si agunge lapan
nuwun kala nuwun. Aturaken sugeng rawuh. Kula aturaken dumateng sedaya para undangan Bapak Ibu saha hadirin sekalian ingkang kula hormati. Ing mriki kula tasnami pramugari adicara ingkang badhe ngayahi kewajiban ing siang kala mangke ngantos mangke dalu. Monggo setunggal Cak Muhammad ugi Cak DR saking Ledombo. Hotel katinipun sarengi pramugari campur sari saking Kota Malang Cak Hari Kentuk. Sedaya pramugari minangka sesulipun Bapak Ibu Saiful Hajat Bapak Pradita Sarlan saha Ibu Sulastri sakeluarga. Undangan hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Ing mriki kula tasnami Saiful Hajat Bapak Pradita Sarlan saha Ibu Sulastri sakeluarga. Ugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun dhateng rawuh panjenengan sedaya kang kersa binarak. Wonten salebetipun tratap agung utawi sak njawining terep ugi sak inggilipun panggung pagelaran ngaturaken kanthi rahayu saha wilujeng. Ananging boten kesuwe Bapak Pradita Sarlan saha Ibu Sulastri keluarga nuwun sih agunge pangapunten dhateng para rawuh, para undangan Bapak Ibu ingkang sampun rawuh. Mbok bilih wonten pasyugatan kirang cecek dhateng seleranipun para rawuh, paring penghormatan hidangan dedaharan arupi unjukan kirang tirasa ugi lengkap kirang sekeco tempat kirang prayogi kados makaten. Kula tasnami Bapak Pradita Sarlan Ibu Sulastri keluarga nuwun sih agungi pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Undangan hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang sami kula hormati. Ing mriki rawuh panjenengan wonten dalamipun Bapak Pradita Sarlan Ibu Sulastri menika sedaya kemawon Bapak Ibu undangan ingkang dipun suwuni doa restunipun. Anggenipun ajate Bapak Pradita Sarlan Ibu Sulastri ing dinten kala wedal kanggenan tiah syukuran angka setunggal angka kalih ulang tahun Ananda Pradita Akbar Mulia. Mugi-mugi dados yuga ingkang sae, yuga ingkang soleh. Meranani tumrape bangsa ngayati agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Ibu dene wonten ing pagelaran seni tayub ala Tengger. Gandeng campur sari de joger. Ing mriki sedaya pramugari saha ibu-ibu waranggana minggahi dhateng para wira pradangga. Sedaya keman campur percados mbok bilih mangke tayub langan beksan gilir gumantos badhe lumampah kanthi aman tertib sae boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Pramila kanthi kang rawuh atas sampun lumrah ing mriki lumampah sampur penghormatan kaping 9 kula aturaken dumateng Bapak Pradita Sarlan Ibu Sulastri Saiful Hajat ingkang mengko gati kantinipun dampingi dumateng keluarga besar pengutama sesepuh bini sepuh ugi perangkat-perangkat setempat ambok bilih sampun rawuh. Kaping kalih kula aturaken dumateng sedaya para keluarga besar gandeng ibu-ibu. Angka terakhir kula aturaken dumateng sedaya para undangan, tokoh-tokoh undangan, tokoh penggemar tayub utawi tokoh penggemar langan beksan gilir gumantos ngantos paripurnanipun pagelaran. Ananging kok bilih wonten kekirangan, wonten kelentunipun bagi sampur manggil panjenengan kirang sae, kirang sekeca kanthi dipun sengaja utawi boten kula tasnami pramugari sak koncoan manungsa lumrah. Kula nggih undangan nggih kados panjenengan sami-sami tamu nuwun gunge pangapunten dhateng para undangan tokoh penggemar ingkang sampun sumadyo. Wedalipun sampun wanci mandhapipun ibu-ibu waranggana tumuju dhateng sasana pagelaran. Gunama Pak Saiful Hajat Bapak Pradita Sarlan Ibu Sulastri minggahi dhateng pagelaran. Kabapak gending gedhok ingkang ngaturaken sampur sedaya para kadang pramugari ingkang dipun suwun mawi gending ala di joger. Nuwun matur sembah nuwun.
Kebogiro Lek. Iya, Lek. Kemantan cilik numpak jaran. Terus kemantan tua ini. Ya iki mantene kate teko. Tapi manten gede. Ore kapok syukur tiba. Ore. Ore tiba. Ore tiba. Ngabiar selamat-selamat suara neng Kebogiro. Jaraki tindairo kang mengkuwi gati Bapak Pradita Serlan Ibu Pradita Sulastri. Sigra jengkar saking sasana lengkap tumuju dhateng sasana panggung. Dasar kepara nyata piantun luhur kekalih kang wus pinesti dadi garwa lan jodhone. Yekti denira saged mujudaken keluarga ingkang ayem tentrem gemah ripala jinawi karta lan raharja. Atut runtut kaya mimilan mintuna tan saged pinisana senadyanto sarambut pinara sewu. Jengkar saking sasana lenggahipun Bapak Pradita kadherekaken kaliyan ingkang garwa. Yen Cinandra Bapak Pradita menika gagah pangadeke tur pideksa pindha jejering Bathara Kamajaya. Wondene kekanten kaliyan garwa pawestri ayu rupane mencorong katon cahyane Cinandra pindha babaring Bathara Kamarati ngejawantah ing Madyapada. Ndi? Dudu iku. Iku mbokne Ocha iku. Iku nganu, Cak. Iku mbokne Ocha. Iku para widodari Oh, terima iku. tamu. Ya, Sing mburi kan oh Dipa. B29. Heeh, sing mburi Dipa. Widodari teko B29. Sijine teko bakalan. Bakalan oh iya. Ya, Teko Cak. B29. Aku ora pangling, pancen ayu tenan. Ya, endi ya tekane? Burung katon dadane lho, Kak Kentut. Durung Ya sabar. sabar. Alon dene Lumaksana. Oh, Lah iki sangka kalah wis muni. Sangka kalah wis muni. aja ngono. Dek inge wis ana bingung ayo. Sawetawis tindaina para tamu undangan delidir pindha lining toya. Grojok kaya grojogan sewu basane. Semanten ugi para kadang bedhek sinoman keluarga besar kita nggo teparo ingkang sami manunggal. Dados tunggalnya wiji dados siji wonten ing sangandhaping Tarup Agung Sangga Buwana. Mirsani gebyare kang mengkuwi gati Bapak Pradita Sarlan Ibu Pradita Sulastri. Ayo Pak Pradita. Mangga. Pak Pradita Ibu, ayo maju. Gandengan tangan. Tiponantos menika para widodari
Widodara widodari. Gandengan tangan, Alon-alon gandengan. Melakune alon-alon digandeng Pak Pradita aja sampe keserimpet. Piyong piyong piyong. Lah tak sawang-sawang sajake kaya arep akad nikah. Ya, jadi Prabda ngunggihan ingkang tinuju sigra lenggah jajar sumanding wonten ing madyaning sasana pahargyan kamping kalian sedaya para ibu-ibu waranggana ingkang sisih kulon piyambak kusumaning ayu Erni Widawa. wibawa. Oh, anggitku nek Widawa. Apane sing dawa? Rezekine sing dawa. Amin. Fotografi, mohon pada fotografi untuk bersiap oleh kawis. Nomor kali menika kusumaning ayu Risa, mijil saking Tlatah Kalipari. Nomor 3 menika ning Nindi, mijil saking Tlatah Kepanjen. Lia Pangesti mijil saking Tlatah Blitar. Ugi Andin mijil saking Tlatah Kono Donomulya. Ugi kadharekaken sing kono kae bintang tamu lho. sing sebelah Cak. kono menika Branjang Kawati. Aja kliru iki pesenane Abah Supa kok ya. Kae bintang tamu saka Jawa Tengah. Oh, Ida Sapulidi. Saputri. Nggih. Wontene sisihipun Ibu Ida menika wonten Cangak Ula wonten menika. Menika Kang Mas Suramenggala. Iya. Sisih kiring kula menika wonten sesepuh tapi dereng sepuh. Tapi pun Sajake sepuh. kok kaya manten anyar ngene Nggih. ya, Mas. Oh, adem ayem. Seneng aku. Kok gak munggah ku adek. Tapi Pak Pradita deloken dodone bolak-balik jedu. Aduh, lah kok wis teles. Ongkep to ya. Oh, lah iki apa ana salahe? Piye, Cak? Piye? Benake. Iki jare Rika iki. Oh, jare. Kurang jare. Fotone. Oh iya. Kurang mepet. Ya. Paran sing digondeli. Ora Bu Ida. Tukang foto silakan. Heeh. Foto dikit. Tunggu. Tukang foto aja ngalih dhisik ya. Seliramu Kang Mas. Ayah Pradita. Seliramu Ramo. Karo nunggu mantene ya Mas. Iya, Adik Pradita. iya. Jak bingung gawe tangis Oh. adem aku Cak. Walah, ya tak Asrep. kekepin nek adem, tak kekepin jare lho. Ma. Kerasa Ma. adem, tapi ora kamot. Bukan muhrim, Ora kamot. aku ambah. Tangis kang gabah datuk saiki weh ana bintang tamu sing teko Jawa iya. Tengah, Cak. Menika ya senior awake dhewe. Branjang Kawat ayo. Ojo. Monggo Mbak Yuku. Oh, Dik. Aduh Pak Pradita keliru kaya iki.
Yung. Kaya lembok. Iya, Yung. Piye iki? Bacotke Kakang Mbak. Iya, Dek. Krepek gedang godhong telo. Gak dadi krepek. Ana godhonge telo tatakno krepek. Tegese iki ayo gandang titik edang pokoke. Padha ombo. Kroso. Kroso ngono ya. Arane lho. Tekamu sliramu ya. Oh. Dan suarane kaya dalan munggah nang B29. Pancen gak weruh jamune, Dek. Jamu napa, Mbak? Jamune ndok bledek. Mulane iki kok aja ngombe jamuku ya. Enggak, aku Cakne aman, Oh, iya. selamat rahayu. Amin. Nana Beparang. amin aku tak ngombe baceman Joko ae kok. Aja kuatir. Kang dak Kaget aku. aku jajal mic ku enak Lah jane audione teko jembrek. Enak ya? enak Proton. ronton tol apa Proton. proton tok oh tak Ora kate, ora aja dawa-dawa. oh matur nuwun nggih Mas Proton beh jan enak tak pikir proton tol Mbak Erni lho maksudnya Proton. Aku ya. ya gentena Pilih dunya. kok kaya manuk ning tengah sawah nyucuk paran akhirat. iki cengkok dalane ula ya Iki gaya setopan Mbak Yu. ngono ya wis mari adik dipungkasi adik Nggih. ya Ya Allah ya Rabbi. sedayane mungel amin nggih Dipun paringi slamet sedaya amin ya Allah tinebehno saking sambikala Amin. ya Rabbi monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi Mandape napa? aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune rayu janji botan sasuneman jroning kalbu daku semua apa janaku
Dawang bagus lentir kula tansah ndampingi panjenengan Kang Mas. Kula nggih semanten ugi lho Mbak Yu. Aku ndek kene. Ngendi? Iki Monggo Wis padha ndedonga ya Mbak Yu. padha ndedonga wis Ya. sak mantune kagungan kersa iki Erni Nggih. pinanjang yuswanipun, berkah barokah rezekinipun, Amin. lancar pendamelanipun, napa Amin. ingkang dados kekarepanipun kalaksanan. Amin. Amin, Sehat ya Rabbal Alamin. badanipun sing penting nggih Pak Pradipta nggih. Nggih. Monggo pada memuji ya Mbak Yu. Amin Erni. Ingkang Maha Kuwaos. Nggih. Nah, lagune dipun lajengaken sholawat bareng-bareng. Siap. Nggih. Gledang gledang kae teko banyak cincin-cincin Joger monggo Joger selamat sehat seger waras. Tombo asih sawarnane kakek pisan maca Quran sak manane Saiki lakon
jumeneng Pak Pradita. Katuran jemeneng Monggo. niku ngadeg, tutuk Ngadeg. jengking lho ya. Tumane jumeneng. Jumeneng iki ngadeg. Sama tengah Pak, sama tengah. Iya. Iya, tak dukne Ki. Tolong. Iya. Foto. Ayo Mas. Foto Ki karo tanda, karo panjak. Fotografer. Di foto dulu ya. Jangan cagak. Ngono tok iku. Ya enggak debok. Kok ora krasa belas sih? Lek ku mesem tak ambakne dadak mek cirit. Kok halus temen to Mas? Nggih, matur sembah nuwun dumateng para undangan ing wekdal menika babak pertama kangge sampur penghormatan wedal kita aturaken dumateng Saiful Hajat Bapak Pradita saha Ibu. Nyuwun dipun dampingi dumateng keluarga besar Bapak Misna Misti utawi kang mewakili Bapak Sumardi utawi Pak Bino. Bapak Febri Supo saking Bakalan, Bapak Aril Supoyo Gedok, Pak Edi Jumi Argosari, Pak Eva Sopian saking Bakalan, Bapak Andi Putra Argosari, Pak Ocha Febri saking Bakalan, Mas Udin Soho Mas Kitan dipun suwun keluarga besar, Bapak Humas Sioko saking Puncak, Bapak Mestini Paitram saking Bakalan. Mana pikiran kula tambah. Ugi Bapak Jomami Sugianto. Gedok, yang mewakili. Bapak Misna, monggo. Pak Bino Salpika. Oh, nggih, Bun. Oke, Bapak Sedek saking Kayu Kebek. Pak Sedek Kayu Kebek keluarga besar. Oke, Bun. Matur ngeten keluarga besar saking Gedok. Saking Ledok Pring, kula aturi sabar sawetawis. Oke, Bun. Nggih, Bun. Suwun Pak Sedik. Kanthi tatur. Marine, Gur. Tenange, Gur. Pak Suryo tenang kemawon, sabar. Pak Dulur, matur ngeten. Miwiti sinden sandoling pratangga sembekal puyen lumintuda tiolaku
upama gawe spita tansah kudu eling bapak ibu lan keluarga kudu eling negarane kudu eling kabudayane luhuring kabudayan junjung derajate bangsane eling kudu eling babasan woe aren kita tansah kudu eling
matur sepaduhun dumateng keluarga besar pengutama ugi sesepuh bini sepuh yang mewakili dumateng hajatipun Bapak Pradita Soibu sekeluarga. Lebih paripurna selajengipun kula aturaken tasih keluarga besar mengki gandeng undangan. Iya. Untuk lampu yang ada di dalam mohon dihidupkan. Lampu yang ada di dalam rumah mohon dihidupkan. Rek. Matur semanun dumateng piyantun Bapak Pradita Soibu ingkang dipun sarengi keluarga besar ingkang nembe paripurna. Salajengipun ingkang kula suwun tindak dhateng pagelaran tasih keluarga besar Bapak Kurniadi sing dopring menika dipun suwun. Bapak Suyut, Bapak Dulur Dolar. Bener lah. Pak Dulur Dewi. Bapak Agus Sunarto, saya gedok. Bapak Purwati, Bapak Suci Seneman, Bapak Wandi Sumardi, Bapak Lingga Bakri, Bapak Yudi Suartono, Bapak Sonto Jai. Monggo. Bapak Ega, Bapak Diki Purnomo. Oh Pak Diki. Kita tunggu dayoh Pak Diki. Bapak Ega Sonto, Bapak Udin. Pak Wadil Agus. Monggo. Bapak Eska Badi. Bapak Umi Sareh. Oh wis. Pak Ruditari. Aba Ponasri. Sang bakalan. Bapak Buang. Oh iki orang saya. Mas Soko. Pak Deni Karep, Pak Peni Karep. Bapak Agus Kuprit. Monggo, samono ya. Samono sih. Nek kurang tak tambah. Nek luwih orang ngelongi. Rek, apa rek? Paran dari ayo ditata. Karepe nang ndi karep? Nang kono karep. Karepe nang kono ya. Ayo digeser. Monggo. Nek kurang kula tambah. Bapak Kampung Sandoyo ingkang mengku wilayah. Bapak Ismawati. Pak Ulpi. Pak Ismawati. Monggo.
Eh. Bapak Gesa. Bapak Dina Didik. Bapak Dina Didik. Monggo. Bapak Gesa, Bapak Kampung Sandoyo. Bapak Danil. Pak Suki. Tunggun pawon wis. Pak Suki. Monggo. Pak Oja Febri. Mau Pak Repandi SUPO NO Repandi Pak Repandi Subono Pak Pandi Ulpi Subur Pak Ulpi geseran didik, cak, geseran didik. Oh, kurang rono si jikas. Pak Agus Kumbela, Pak geser. Dalam memang aja nganti susah mau rima nyambang muka rayu selamat kandas lepas bicarane emang lamong ngalamong tanpa ukara gawe sekar pepunden Sri Kresna raka klaba tali lame tresna ebet pancen abot sanggane Kuyup rukun karo wargane sedidik no bawa li owang tuwa sing lembar gadang lambayang sak lambar gadang lambayang kudu sabar yen sida urung wanci surut surya aku eling dok janji dak semono nalikane lungguh
Matur sembah nuwun, napa ten derek saderengipun.